kagiat raos sing manah dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang kaliman tabek tinebena ngiloduni dumawahing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mekaten inggih kok malang kerik lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyilih oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kok sik kuwi sirah apa genthong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi mung cilik kaya susu emprit mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawangsa Darmakusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing ndao lan sak piturute iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya tak tampa bekti aja dibasake bektos nun nggih pangestuku tampanana kula pundhos ora sak kula pundi ora usah dibasake nggih kula pundi enggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana nun nggih penak nonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Bathara inggih jagat Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna iya bukti kula konjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun iya Bagong iya prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang sekeca wah sapa iki Gus Sinunganu Ndara Werkudara ndeng lali aku Bagong Badararja sapraptamu ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den yo Bagong pangestuku tampanana nun inggih yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku oh nggih mesti padha karo aku ukuran sirahmu oh nggih sampean gedhe dhuwur kaya ngaten tirahe mesti gedhe bangane gulune iya prayoga nunggon mulunggu sampun boten kirang prayogi Ndara Panakawan Bagong Badararja sapraptamu
Pungram yang ningkang sasongko kumenyar Mengguri manggen tanpa siring mas muruk ing langit bilangan Mas Tukur Rama Sidhem Awigna Mas Disulat merimbang jagat karana sirang tondo kawisisaning disana sono sinawung lamula pistemas standur lampahing Buddha jinantur tutur katela tulat-tulat milat den paradya minursita upama praniskara karana udya nyuwing jaman purwa binati tameng lalu mangkat kapasaring gowita tan muneng ing pralambang patumpa-tumpa marmo panggung sang Murawengkata sebebyar dumadining wayang purwa Durakaning kondoli narik nututing basa dumengkuna ngemu surasa yen winarasaya karaos mulat sarwa angrasa wani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca Jarwe wis nakut jancari tuwa becik wis gumelar jroning pakliran. Yaiku jati amrisani pagelaran Dinggir Purwa. Surya Candra Ndarum Yang Kartika. Pinurba kodrating kawasa. Sahiratri hangi deri bawana Purwa tekeng duk sina gilir gumanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya Jawapati Ngrembya. Dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wonong yang Brantaya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawangan dari Sang Hyang Rawi yang samar bawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing harang ribu rabang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat bilato bumi saya dangu sumunu Sang Hyang Arka kados sablak kanan kiring abang es pujenar kaprabawan dari Sang Hyang Basanta Tanung tuwu katon ijo, royo-royo hamangku gunung. Ingkang biru moyo-moyo. Pucuking gunung kinemlan gendanu kasir ing Prabancana, lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu sulaing kawula dasih. Den rasa pukmu kaya buga garap Tegal Sawai. Anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan, sesindenan, mikul garulukune, hanggiring raja kayane. Samanana pirembagan Samarawangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katon senare jagat wis katon melok dening inggih papat lor kidul wetan kulon senare jagat kang samudut yudha rebut teja rebut kekuwung parandene datanan ing madani kekuwunging praja ing Amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka-pura marmo kondang negaring kemanjang kunjung pasir pawekir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo
Dasar negara gedhe apa ring padang jagate dhuwur kukuse turta ado pun carane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wae ing asta saraning adil praja Ngamarta marang ngucapno dosa namaning Sang Nata dasaraning 10 nama mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Sang Guna Talikrama ya Sang Yudhistira ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka. Narendra guna ing kagunatan ngendhak naring jalma luhur datan kulung-kuli andhap tan kasor ing sesami yen to gunung ring jajan luhur karo labun sadalem mangkitan pedhote pinunggal kang kawicarita Risa Jung Santok Paramus tinggal naturata lenggah dampar kang pinalipit ing kencana pinadik Sesutyana Werna leleme babut permadani sinebaran sari-sari kongas binanda tulis sajebat kasturi Jenarap Sanggaring Prabyada manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon banyak dalang sawenggaling kacuas dipanggo kang samya rukma kinebutan laring manyura karan kiring kongas gandaning Sanata pindha prayangan blabar dumeging pangrakan tembene kampung ing asana sifat kamanungsane panjenengan Sanghyang Bathara Darmange Jawantah binayang bayang sanggane Kapsara habsari saking kasuwargan Tepanggeng pasibaning para wadyabala iwah para kawula Megambir mblebar yaya samudra datan murepi miwah sangganing anung-anung tungguling praja Ngamarta datan kantun sangganing para kadang ingkang kaglah bergagah yayah prayitning kewuh menika ta warnane nenggih kadang nata satring Jodipati ing nunggul pawenang Raden Haryawerkudara ya Sang Bimasena ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaka ya Sang Gandawastratmaja yayah lintang Bima Sekti Hanuwak tuting naga nalika semanten jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satring Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunthi Dwibaso ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Dudakesa ya Bambang Margana datan kantun piswanipun Ragil Pandhawa satru ing sawut jajar tuwin bimira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen nalika semono ing Jayandir mlabar para punggawa nayaka jejel riyel ora pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo labet kakang Muraseba ing alun-alun hambudak gendera entek umbul-umbul iki terhangen danu yayai munting mangsa labu payung megar pindha jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangap ya jati ngarep ing mangsa ketiga parandiring mangkira tidhem permanem tanana banai malang alisik nadyan gegodhongan taneng ngubah samirana datan wampah kabar sumung swaraning pandi gending gemblak keromasan tasih rambut kartu suwang-suwang bating carengglong bating carenggiling embal gandalir mandiraga nalika semono kedadak rawi punata agung ing Ndarawati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna anganting ngrayi nenggih Raden Setyaki dadi grawaning kalih Sanata Prabu Darma Kusuma mila sigra merwani pangandikan nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa kumangru jering pangandika Sanata ing Ngamarta ingkang derek kababaring lisan Sarta palwanuting ranu dresing karsa
tinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana Myang Panjra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Kobra Prabanyo kang sumerat kenyaring teja lelewaran lir ki lat sisiring tadit wimbo kekanda amrek ingin katiuping maruta mando saparan mangambar kongas raras kang samya halenggan
nang dampar kencana sumunar prabanya lir Bathara Darma kumlar hangabae kang samya sumewa dinon kadi samudra pasang kathah kang samya trapsila nganti wiji lengkang sabda pangandika sang Abupati Nyuwun Agung mugi ngayomana marang negara Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna niwangsuk menawa madina wikana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara iya Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta asung pambagenipun Yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Raka Indrawaka Yai Prabu Ngamarta kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan ndika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula non nuninggih Yai sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanto Ndorowati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura kadangipun Kakang Nyai Werkudara yo Yai yen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu paripaksa pun Kakang ora bisa nampa sembahing Yai Werkudara aja lara atimu Dimas sababe apa pancen aku nandang luput apa pancen aku nandang kleru ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku ora mbok tampa Werkudara nggih sak jagat iki wis padha priksa siadi kuwi bocah ingkang kaubongol mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae ora tata krama marang sapa wae lan kabeh wis padha priksa yen to mung siji ingkang sinembah kelawan Nyai Werkudara ya kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci lah kok kadingaren temen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang mongko sajeking urip siadi kuwi ora tau ngaturake sembah kelawan sapa wae ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembahing siadi ora ana apa-apa lah yen nganti ana apa-apa
Apa ora jeneng nyilakake karo wong tuwa mula yen siadi ngaturke sembah karo pun Kakang ora tak tampa ya mung pangestuning pun Kakang Tampanana. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi sebabe apa? Oh ya ora gelem nampani sembah Kadang Taruna. Monggo nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin. Malah mbok perceka. Wong tuwa sing ora gelem nampani sembah ing bocah nom. Pangestune tak ngeh dayanana apa-apa. Pangestumu ora bakal dayani apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kowe lah dalah jagat Dewa Bathara. Ngono to Dimas? Ya. Mula yen kowe ora gelem nampa sembah Werkudara, aku ora sudi nampa pangestuning Kresna kakangku. Jagat paisaning Bathara wayah tur jagat. Ya. Yayi. Ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang sembah Werkudara ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Weneh napa no kapan-kapan tak jupuhe. Kosik to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe siadi piye? Pangestuku ya ora bosok. Ora bakal mambu. Nggonmu nampa sembah Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Jagat Dewa Bathara Werkudara. Peranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun Kakang Swanana negara Ngamarta yen ora gathuk lawan Dimas Werkudara penggaling pun Kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo. Pandhawa 5 iki maknabet ana penggaling Yai Kadang Wing Ndrawati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yai yen ora gojek lawan Dimas Werkudara rasaku kok kaya kurang ganep. Sembahing Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadiake jimat prayogakno ngono lenggah ning datur ya Praja Ngamarta Werkudara ya kaya ora kepenak Dimas Werkudara. Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndrawati Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Mugi prayogakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu. Ya, Yayi kaya wis ora kurang kepenak pantanipun Kakang. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula katur. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Iki kula pun dinggo jimat. Niki kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu damel kagiat raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilirike lenggan manika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula dyang rakit arata manik obra ing linangsing jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati tondo bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan nuwun sewu persasat tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Ndrawati sasamunipun kula midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndrawaka sabab Yayi pangraosipun ingkang Raka Ndrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndrawati mila mangsa kala menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Praja Ndrawati kaicana jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi Ndrawati karangku kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro-loro ing atunggal Yai Prabu Darma Kusuma matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan ing adhawuh menapa Yayi Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun laduk yuswa saengga boten ngemuti dhateng lampah ingkang sampun kepengker. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten. Tigang dinten kepengker.
Tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala. Wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun Paduka Yayi Prabu bilih ingkang Raka Indrawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten kersa Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Menapa Yayi Supe? Yayi, malah samangke gandeng ingkang Raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih ambabarana dhateng Raka Indrawati. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene Paduka Yayi Prabu Ambayuki dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula aturi paring dawuh Yayi. Ingkang Raka nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Puntadewa. Long-long rambyang linggang driya Durwang Candra katawengan sumo ing dias katuritan limut kapiyataning ujit ram remendri ya ma nawo aku kekuwenging wang wisesa sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu nganti kula supe dhateng lampahan ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Mranata mring sagung para kawula negari Ngamarta. Mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wantun hambayongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi wonten suka liraning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi, mboten dados menapa. Malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula ngawuningani wonten menapa dene Paduka Yayi Prabu Ambayuki dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng Raka Indrawata kepareng kula cumadung dawuh Yayi. Koko Prabu wonten dawuh marmanipun dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung Paduka Kanjeng Koko Prabu jerem namung Paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih Yayi, mugi kepareng dawuh wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyana-nyana Kyai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta wonten kula piyambak mboten mangertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa namung elokipun kuncungipun Kyai Semar hambabar cahya ingkang gumebyar anyunari para Pandhawa dumadakan
Sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ing mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking nendra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi kepareng ambabarana dhateng Rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati wela jagat dewa Bathara jagat pangestungkara nyuwun sewu Yayi menawi ingkang Raka Ndarawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening Paduka Yayi Prabu kula nuwun sewu mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng kepareng Paduka namung menawi Paduka nyuwun priksa babagan werdining pasumpenan kala wau sepinten karapatanipun ing Raka Ndarawati menawi ingkang Raka cubluk ing nalar cingkranging budi krana kula mboten mangertos menapa to ingkang ginebeng saklebeting pasumpenan menika kala wau Yayi Darmaji Kresna kakangku Werkudara piye Pandhawa wingi barate kaya dene kereta lan jaran sing dadi kusire Kresna kakangku monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis ago dadi suwing para kadang Pandhawa mulya ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa Kresna sing bakal ngudari ruwet ning ora kaya sak gedhagan iki ming perkara impen wae lah kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumpenane barep kakangku Werkudara piye sing jeneng pujangganing Pandhawa upama pun ngakang ki wujuding Brahmana pun ngakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging gandeng pun ngakang ki wujudake swijining Nalendra pun ngakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma. Apa kurang pinter, apa kurang ana penemu? Upama kepengin nglejah marang pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma, apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hambabarake apa to werdining pasumpenan. Nanging tumrapun Kakang, pun Kakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibanipun Kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati kelawan tindake Kyai Prabu Darmakusuma sakadan dadipun Kakang ora duwe kewajiban glejah kelawan impen ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma Kresna kakangku Werkudara piye yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele tur Kresna kakangku wis sawijining nalindra ingkang limpating budi Kresna kakangku sawijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu apa ora duwe ilmu ingkang kinarya nggambarake pasumpenane barep kakangku mula padhangna pikire barep kakangku apa werdine impen sing sinandhang dening barep kakangku yen Kresna kakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng kowe saguh ngudari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa monggo penggali kakang barep kakangku nedeng peteng krana menggali babagan impen yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku tegese tetel kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa tetel kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna kakangku ora ana paedahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku yen mung babagan impen bae kok ora sida ora iso merdekake Werkudara piye sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi ngasah kadiwasan mikir supaya iso ngerti monggo Kresna kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu menungsa sing nyalira dewa kuwi ming siji ya kuwi Kresna jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna kakangku tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titising dewa monggo dewa pana ing paningal ngerti sadurunge winarah ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi kena ngopo ming perkara impen bae kok kowe ora iso merdekake yen ngono ora tulus ngono dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ora tulus lahir batin
nggonmu tansah dadi pamunging para Pandhawa, dadi suwing para kadang Pandhawa. Lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babakan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa. Jagat Dewa Bathara ya wis. Ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas. Ya kage paringa dawuh. Yayi nuwun sewu. Menawi ngraka kadhawan supados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau, kula nuwun sewu. Kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandeng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya. Mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampahan ingkang magepokan kirane Semar Badranaya duka menika awon, duka menika sae, kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung titah sewantah ing kedununganipun lali salah apes kelawan mati. Mila babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika Yayi Darmaji. Sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang Katri Kumulung mangrempak ing wadya Kurda kurore kagiri-giri Ronanggono magawi gelari wang-wang Tidhamadaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun nata ing Ndarawati Dewa Satria Jodipati Raden Harya Werkudara ndadosaken tintrim madyaning Pasewakan Agung negari Ngamarta nadyan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tegese golek Kencana Mas maracayane nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyut minangka wardu Kanyut ujare weganten wardu jara mangeca minangka durung abang idwa durung dasaring pertala kasaru geger njaba apa to kang dadi dalunane ora ana macang saka rangke Gajah Mendaca Wandilan kejawi namung sowanipun utusan ingkang kadempel nengge putra Pragiling Kelurahan Semar Badranaya ingkang wantun minggah Datraya mancat kancane tiakarya geger kang samya mulinga Mangrung baing para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan ana daya
Sandalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang-tawang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mekaten inggih kok malang kerik lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyilih oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kosek kuwi sirah apa gentong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi ming cilik kaya susu emprit mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawangsa Darmakusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing ndao lan sak piturute iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya tak tampa bekti aja dibasake bektos nun nggih pangestuku tampanana kula pundhos ora sak kula pundi ora usah dibasake nggih kula pundi enggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana nun nggih penak nonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Bathara inggih jagat Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna iya bekti kula konjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun iya Bagong iya prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang sekeca
Wah, sapa iki? Hus. Sinunganu Ndara Werkudara ndeng lali aku. Bagong Badararja sapraptamu. Ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konja nggih, Den. Yo, Bagong. Pangestuku tampan ana. Nun inggih, nun inggih. Yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku. Oh nggih, nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Iya. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong Badararja sapraptamu. Pangaturipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong. Nggih. Bagong Badararja, Bagong Badararja. Nggih, wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya, iya, pangestuku tampan ana. Iya, pangestuku tampan ana, Bagong. Nun nggih. Prayogakna. Nun nggih, sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat wae kowe isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur-syukur. Nomormu ganti kok? Mboten. Kok tawar ora tau mlebu? Wah, pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, nggih, dipun prayogaken panjenengan kangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih ming cangkeme kekamban. Pak, cipol. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug. Kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih, nggih. Engko ndadukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke, dela-dela ya. Nggih. Panakawan Bagong. Nun. Ana wigati apa Panakawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo, ndungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sotaken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho, diutus. Hah? Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katur Ndara Puntadewa. Iya ya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku ugi. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem, kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Kardiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya ya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku 1 Gareng 2 Petruk.
Niki Petruk kali Gareng mboten kanggo niki sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petruk, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngaten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngaten niku. Blegegek ku gek sadurita. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebulane yo ki apa? Jebulna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngaten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa, pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit. Ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sak kandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa prabeya? Mboten duit. Iya, mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup menderita. Iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pramnata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Nek arep muni niku sok ketekuk-tekuk.
Iya. Mboten perkara Brana Picis Prabaya Jamrur. Jamrut. Hergeni menika mboten, nanging pusaka Ngamarta ketiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung motha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jam apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana bapangipun bangun Pura Kencana. Werkudara. Nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehna. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehna tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampeyan isih do cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampeyan wis dadi ratu, sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undaan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi penggenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon Pak Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika awel maringaken pusaka ketiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polaipun para Pandhawa? Bagong, wektu dina iki apa ingkang dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta 3, tumbak Karawelang payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada, mara boyongan marang Karang Kadempel. Jeneng ingsun ora bakal awel sarta ora bakal anggrundel. Panakawan Bagong. Yayi, kula wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun, namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi, nuwun sewu lho. Sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu. Kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radyaneh petangan kula
Lah kowe ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun Pura Kencana. Menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngampil pusaka tetiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun Pura Kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kiler Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka tetiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembari dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing ngraka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka tetiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan le ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan le metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebeda atine Bagong, ayo ora masalah. Padha. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lah pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi ya. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun Pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja jotosang. Terus yang dintoki apa kula tak takon. Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Kok wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Ngono.
Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar Artimindya elek karo Sinuhun Prabu Darmakusuma lan sak Pandhawane niku ategesan ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani wae kowe karo bapak. Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek-elek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelek-elek. Ngelek-elek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek ki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek wae ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabecikane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wangsulan. Aja meneng wae. Wang-wangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngeten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendina tak tokke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula mben ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kowe Prabu menika sembahan kula. Nek Kowe Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimakake sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek mboten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kajengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih? Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niati pripun? Kula wis ngerti kok sampean mesti mbelani Ratu Gusti sampean. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki. Tahu, roti.
Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen karo nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal, Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Ngono yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Jaidan. Darabar Kudara ampun guyu. Niki lulusan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Tak kira nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba ah? Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Setyaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo nang ayo, tatutke ora bakal wedi karo kowe balan. Tintrim madyaning Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning Kelurah Bagong miwah Raden Haryo Setyaki dadak sakoling mangke kaya ana kaeloaning jagat mengker Kelurah Bagong mijil saking pagedhongan pusaka nenggih tumbak para welang payung tungganaga pustaka Jamus Klimasada tut wuntat tindake Kelurah Bagong. Senjata cakra ingkang tan prabeda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung tunggul naga tut wuntat tindake Kelurah Bagong mijil saking kancing glunging nata Ndarawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wow. Tresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta kanggo mitiraning asta aneng asta Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nokna ngestaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Oh
Jaya bala Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata Kurawa kambahung kesruga tite Merut layut sagung Praratu Sang Sotama Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang Koko Prabu mugi andhadosna ing kawuningan menapa Koko Prabu mboten sumurep kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ana apa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngersaning barep kakangku iya Kamas nun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik sak paripurnanipun lampan menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati kaelokan apa Dimas sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miang jimat lima sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabéda kados dene titah swantah mbok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka nalika semanten kumleyang piyambak tutwuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu Werkudara nggih nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ingkang drancang putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalendra ingkang debya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabéda kaya titah swantah Sedewa matur yen to pusaka 3 mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong wah yen ngono pancen bener niate Semar ora kesasapan tumindak sing ora prayoga banjur becike piye Dimas dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta terus pun kakang kudu piye tak derake cedhak menyang Karang Kadempel Mas Tuti apa kang dadi kersaning Lurah Semar Badranaya nggih Rai ingkang rayi pun Ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Jodipati Koko Prabu mengkono Yayi inggih ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang ndak dawuhi supaya mranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa baranggon kira mbudidaya kula ngestaken dawuh Werkudara nggih tata-tata budal marang Kadempel ya ayo tak dhereke barep kakangku Sedewa babar pisan budhanu kang padha sibuk jeneng ingsun arsa kundur ngedaton kawula ana ngestaken dawuh parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa purna gatine maranggilan sanadyan kundur ngedaton jlok saking dambar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung japa paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon kawis-kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah ngerang penggali sang nata wau